Jero, bro. Jero, bro. Kok coro kabeh, bro? Weh, coro. Weh, coro. Weh, coro. Weh, coro. Mati ake temen lah. Weh. Waduh. Ini kulkas rata di. Kok pinggir, ya? Jero, mburi kona. Walah, coro. Coro, bro. Berarti kena nggak, weh? Rasa coro. Oh, iya. Dia pasti. Jika usara kena. Eh, dia pasti. Warna dia pasti. Ya. Baik, ya. Nggih. Terus. Sampun asa. Aku lunga arep. Ngene kebentuk. Bro. Bro. Jeru kok coro kabeh, bro. Eh, coro tok. Kuwi coro, kuwi coro. Kuwi coro mati akeh temen lah kuwi. Waduh, iki kulkas ra tau dienggo piye ya? Jeru mburi kono ki. Walah, corone, bro. Ya bang, wis rasa coro iki.